Ibu ingkang yoga Bratanawa Candra Dasari mila tanama mekal kalamunta Sri Atmaja pinanganten sarimbit angaras padha mrengarasa ibu miwah Rama Karana murkaning Gusti Allah gumantung ing murkaning wong tuwa loro lan ridaning Gusti Allah gumantung ing ridane wong tuwa loro. Para anggenipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit sumengkem sumembah ing pepadhan ingkang ibu miwah Rama kadherekaken kadang besan sutresna.